Terakhir. Hah? Terakhir. Mamat. Wes. Go. Oh, ya tim mah ini. Ayo ra. Ayo tim atret malah lagi kiri. Ayo tim ngene kabeh yo. Heeh. Ayo nyanyi tok iki. Dadi nyanyi tok. Makane. Pot ya. Nyungkul pasen sembekane sesek. Tapi mudah nih kok. Ini mudah nih. Waduh, road garden. Ngeri, gue deh. Akare. Road garden. Aduh. Ruh, rusak kafe ruh gitu. Murah. Tas mutok ni tak? Aman aman tas ni tas ni. Pin. Hah? Eh. Pin. Pin kita lagi. Cepirat. Wah. Orang ngarep puna, lalah ke.
nabrak pinggir. Oh, pelipir ya tetep ae ngono. Ora ngreme kayu ning ngene. Aku terak. Kowe mbok toto dalane malah mikir. Banyu ngene ceret ngono. Ayo aku aja mbok rem sih mbok rem iku. Ora. Terdiri kok tetep misro. Soale baru kan. Aku dagang iki ngene kok. Alhamdulillah. Hati-hati. Oh, lu nyungan. Bro, jujur tangan, Bro. Lah ngene lho, aku malah ngene. Satu. Ngene iki ya. Dua. Kita tawar lagi. Oh, kita kafe. Kafe seperti kayak Mamat. Oh iya, tenang. Masa tadi sudah kencang. Wong iki mandi kok ngarep.